apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa. Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kon maju kabeh, kon ngrubut Petruk. Lho kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sik. Aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing Gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Dum dhewe-dhewe. Wani karo tamu. Apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Lak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentreman Karangkadempel gumantung kowe aku karo Gareng. Iya. Sikat, Tru. Iya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong, tak katutke dosane. Mang mriki, Den, kula mboten wedi kali sampean. Mang kalbu. Bagus. Terus. Ya.